Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbalan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados bilih Gusti Yesus menika juru wilujeng utusaning Allah ingkang asung panebusan tumraping sedaya dosa lan kalepatan. Gusti rawuh ing alam donya ngasta kratoning Allah. Gusti Yesus dados Injil kabar kabungahan tumraping donya. Pramila kula panjenengan temtu dikersakake supados nampi panjenengane wonten ing gesang kula panjenengan. Gusti Yesus dikersakake ngratoni awake dhewe kabeh lan samukawis ingkang tinitah ing alam donya menika. Ananging temtu anggenipun nampi panjenengane kanthi kapitadosan menika nggih boten gampil. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan bilih saperangan tiang-tiang Yahudi sami protes, sami demo lan kepengin nyingkiraken Gusti awit Gusti Yesus lumantar waosan Injil kala wingi dicariyosake marasake tiang ing dina Sabat. Tumraping saperangan tiang-tiang Yahudi ing dina Sabat boten dikeparengake tumindak menapa-menapa termasuk marasake wong lara. Menika nerak angger-anggering Allah. Injih menika pranataning Taurat. Mila saapi-apike apa sing ditindakake Gusti menika salah merga nglanggar aturan. Konteks waosan Injil dinten menika diketingalake kados pundi saperangan tiang-tiang Yahudi sami dredah kalian Gusti Yesus lan pengin nyingkirake Gusti. Awit tumraping tiang-tiang Yahudi menika boten trima yen Gusti Yesus anggenipun marasake wong lara ing dina Sabat, dina sing diwaleri. Lan menika mbok menawi nggih tasih kuat wonten ing keyakinane awake dhewe nggih Bapak Ibu. Simbah-simbah rumiyin menika lak saged damel pranata mangsa dina becik karo dina sing kudu disingkiri. Lan babagan menika tasih kuat banget ana ing petungan Jawa. Mbuh kuwi arep mantenan ngitung dina sing apik dina apa. Nek dilanggar, nek diterak, nah mengko mesti ana sing protes, ana sing ra trima. Kadangkala yen mantenan menika wonten saperangan umat nyuwun sewu nyuwun dumateng Rama supados le mantenan le ngijabke kuwi kudu dina iki jam semene, ora oleh terlambat apa disiki. Nah menika kirang langkung gambaran sing sami. Tiang-tiang Yahudi sami boten remen rikala Gusti Yesus marasake tiang ing dina Sabat. Nah, kados pundi anggenipun Gusti paring jawaban? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabika kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem
kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab gangsal ayat 17 ngantos dumugi 3 dosa. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang wong-wong Yahudi mangkene, Ramaku tansah makarya nganti tekan seprene, semono uga aku. Marga saka iku wong-wong Yahudi saya ngangsek anggone arep nyedani Gusti. Marga Gusti ora mung nyuwak angger sabat, nanging uga nyebut Gusti Allah iku Rama dalem lan nyamekaken slira dalem karo Gusti Allah. Gusti Yesus nuli paring wangsulan. Yang Putra ora saged nindakake apa-apa saka panguasane piyambak, saumpama ora priksa anggene Yang Rama makarya. Awit apa sing katindakake Yang Rama ya ditindakake Yang Putra. Awit Yang Rama tresna marang Yang Putra lan nedahake kabeh kang katindakake marang Yang Putra. Malah Yang Rama isih bakal maringake priksa pakaryan sing luwih agung supaya kowe padha gumun. Awit kaya dene Yang Rama nangekake lan nguripake wong-wong mati, mangkono uga Yang Putra ya nguripake sapa sing dikersakake. Yang Rama ora ngadili sapa-sapa. Kabeh panguwasa pangadilan wis kapasrahake sakwutuhe marang Yang Putra, supaya kabeh wong ngurmatana Yang Putra kaya dene anggone padha ngurmati Yang Rama. Sing sapa ora ngurmati Yang Putra ya ora ngurmati Yang Rama sing ngutus Yang Putra. Aku kandha sak benere, sing sapa ngrungokake sabdaku lan ngandel marang panjenengane kang ngutus aku, nampa urip langgeng lan ora bakal dihukum, awit wis pindah saka pati marang urip. Aku kandha bakal tekan titi mangsane, malah saiki iki wis tekan. Wong-wong mati bakal ngrungu swantene Putraning Allah lan sing ngrungu bakal urip. Awit kaya dene Rama nguwasani gesang dalem piyambak, mangkono uga Yang Putra marga saka nugraha dalem Yang Rama. Lan Yang Putra wis diparingi panguwasaning pangadilan jalaran panjenengane iku putraning manungsa. Kowe aja padha gumun ing bab iki, awit bakal tekan titi mangsane kabeh wong sing wis ana ing kubur bakal ngrungu swantene Yang Putra lan bakal metu. Sing tumindak becik bakal tangi urip langgeng, dene sing tumindak ala bakal tangi nanging kaukum. Aku ora bisa nindakake apa-apa manut karepku dhewe. Aku ngadili miturut apa sing dak rungu lan pancasanku iku adil. Awit aku ora mburu karepku dhewe, nanging mung ngestokake kersane kang ngutus aku. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kanthi rawa lan tinarbuka Gusti Yesus paring jawaban dumateng saperangan tiang-tiang Yahudi sing ngangsek pengen nyedani Gusti, marga tersulut rasa ora seneng marang Gusti Yesus sing nerak angger-angger sabat. Jenenge wong nek wis ora seneng menika temtu apa wae sing dadi penjelasan ora bakal ditampa. Merga rasa sing nguasani tiang menika rasa ora seneng. Nonton wong sing ora disenengi ya piye-piye tetep ora seneng. Mbok wonge bagus, wonge ayu, le tumindak ya apik, apa-apa sing ditindakake sarwa apik, sarwa becik, ning nek wis ora seneng ora bakal dadi seneng. Merga rasa seneng utawa ora seneng menika emosional. Nek pas emosine mbludak, mula ya
angel nampa sing beda karo emosine. Nah menika saged dados kaca benggala tumraping awake dhewe ing mangsa prapaskah menika. Apa ya aku anggone srawung bangun paseduluran karo pepadha kuwi linambaran rasa mung seneng karo ora seneng, penak karo ora penak, cocok karo ora cocok menapa nggih katresnan jati. Gusti Yesus paring jawaban ingkang rawa dawa bilih panjenengane menika utusaning Allah ingkang akarya gesang, akarya pangadilan tumraping tiang-tiang, tumraping manungsa. Gusti namung ngersakake padha nampa sabda lan pakaryan dalem supados menapa tiang-tiang sing percaya lan nampa bakal pinaringan urip langgeng lan boten bakal kaukum. Sajatosipun namung menika ingkang dipun kersakaken Gusti, nampa panjenengane, nampa sabdane, nampa pakaryane lan ngandel pitados. Mila saking gegambaran menika kula panjenengan saged nglelimbang gesang lan iman kapitadosan kula panjenengan sami wonten ing lampahing gesang ing alam donya menika. Menapa nggih kula panjenengan estu-estu tansah pitados ing Gusti nampi sabda dalem lan pakaryan-pakaryan dalem ana ing uripe awake dhewe. Aja ngasik awake dhewe ya jane kaya saperangan tiang Yahudi sing boten remen kalian Gusti Yesus. Awake dhewe mbok menawa ya ngakune percaya marang Gusti Yesus ning tingkah laku polahe awake dhewe saben dina kok cengkah karo sabda dalem, cengkah karo pakaryan dalem. Awit kados ingkang dipun ngendikaaken Santo Yakobus, iman tanpa perbuatan menika mati. Iman tanpa perbuatan menika kosong, belgedes, gedobos. Mila yen kula panjenengan ngaken dados penderek dalam Gusti, dados tiang Katolik, dados wong-wong sing percaya marang Gusti Yesus ning tumindake awake dhewe cengkah, menika nggih omong kosong. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama, Hyang Putra, Tuwin Hyang Roh Suci. Amin.